Sedaya nggih sehat alhamdulillah, jasmani sehat. Niki nek kira-kira nek nyaute sehat, ngeten niki diluk napa suwi? Pengen ngaose diluk napa suwi? Nyautine sing semangat nggih. Jasmani sehat, rohani sehat, dompete sehat, sehat gak sehat tetap ngucap alhamdulillah. Ngaji dalu alhamdulillah. Sing nyauti lillah tak dungakno duwite tambah akeh. Ngaji dalu alhamdulillah. Ketara mata duitan kabeh. Ngaji sampai jam 3 alhamdulillah. Oleh ilmu alhamdulillah. Sirai ngeluh. Lan jenengan apa gak ngeluh pengajian sampai jam 3 iki ceritane ya apa? Mugi-mugi sing hadir tenggene mriki pinaringan sehat wal afiat sedaya. Amin Allahumma. Kedua, sholawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ngapunten jenengan ningali kula kados ngeten napa mboten kendangan? Nek ngeten pripun? Eco lenggah napa ngadeg? Oh, anjene. Dados, oh gak ketok nggih. Nek ngeten ketok nggih. Nggih. Dados nek jenengan biasa ningali kula tenggene YouTube atau dan yang lain sebagainya, pasti jenengan tahu bahwa setiap kula mulai pengaosan selalu diawali sholawat, yang dimana sholawat itu tidak diiringi kalih grup sholawat, tidak dibackingi kalih siapapun. Khusus sholawat pembuka ini fokus tenggene suarane jenengan sedaya, jenengan fokus khusyuk khidmat. Saged nggih? Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Ala Rasulillah. Salatullah ala Yasin. Ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min humma bi ahlil bad riyadullah. Monggo. Ala salatullah ala Yasin. Mugi-mugi barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat, sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih,
Sing melarat nggih insyaallah nyusul tambah sugih. Sing gadah hutang mugi-mugi lunas utange. Sing mboten gadah hutang mulai pengajian gampang oleh hutangan. Kok dadak muni amin niku lho. Dados ngeten para bapak, para ibu, nek jenengan mirengaken wau Bapak MC-ne Sanjang bahwa mangke mau Idul Hasanah yang akan disampaikan oleh Ning Umi Laila yang bertema tentang manten anyar. Ngapunten sanget. Estu kula nyuwun agungipun pangapunten, jujur saja kula sakniki niki apa mburi kita tak rasan-rasan urung rabi. Ngapunten sangat estu dados sekarang ini kula niki sebetulnya sejujurnya kula sampun boten nerami ngaos tenggene mantenan. Kula nerami tapi dengan salah setunggal syarat napa niku ingkang kula sampaiaken itu bersifat umum. Tidak terlalu mendalam tentang pernikahan karena pangapunten nggih Bu nggih nek kula membahas tentang pernikahan terlalu dalam kok koyok kesane koyok kepiye amargi kulone dhewe ya nggih mboten ngoten maksudnya nggih kula temeriki niku namung tumut ndongaaken kemanten kekalih mawon ngoten nggih. Kula yakin jenengan hadir tenggene mriki sedaya niki lak niate ngaji kabeh to nggih. Ha, niat ngaji napa niat nyawang? Oh ya. Sing niat ngaji tak dongakne rezekine tambah kathah. Dados pangapunten Bu, kula nggih bahase secara umum mawon, kula mboten bahas tentang pernikahan karena tenggene mriki kula tumut donga mawon damel kemanten kekalih Mbak Wanda kalian Mas Nur Hamid Yoyo Halim mureng Mas Halim mugi-mugi kemanten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Dados ngeten kula ingin ikut menyampaikan saja bahwa ternyata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam loh ya nyeten Bu, ketika mendengarkan nama Rasulullah disebut jenengan nyaut Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, minimal pelan Allahumma sholli alaihi karena begini, malaikat Jibril itu pernah berdoa. Celakalah orang-orang yang ketika mendengarkan sholawat Nabi dilantunkan, nama Muhammad diucapkan, nama Rasulullah dilantunkan tapi dia tidak menyautnya. Iya pokoknya menyautnya. Celakalah dia ketika nama Muhammad disebut tapi dia tidak menyemaurinya. Dekne menengae orang jawab celaka dekne diamini kalih Kanjeng Nabi. Amin. Makanya biasakan ketika mendengarkan sholawat Nabi dilantunkan jenengan nyaut shollu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Lah gampang toh nggih? Lah gampang. Dados ngeten. Rasulullah itu pernah menyampaikan 3 poin di pernikahan sahabat Ali bin Abi Thalib. Dados Rasulullah itu punya sahabat dekat 4 orang, siapa saja Bu? Abu Bakar, Ali. Ngeten, ada 4 sahabat Nabi terdekat, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Sahabat Ali bin Abi Thalib wekdal niku pasima ketika menikah Nabi Muhammad menyampaikan 3 poin. Apa poin itu? Poin yang pertama, pernikahan yang terjadi jodoh pasangan laki-laki dan perempuan ini sudah takdir. Halo? Bukan hanya manten anyar, termasuk manten remek-remek juga. Bojone jenengan sing sakniki dados suamine jenengan niku sudah takdir. Makane pangapunten jenengan boten pareng sambat ya Allah delok bojone tangga kok ganteng putih dukur mobilan, delok bojoku dhewe kok ireng elek pisan kadasen ya Allah. Bojone jenengan sing sakniki niku sampun takdir. Poin yang kedua yang disampaikan oleh Kanjeng Nabi ketika pernikahan sahabat Ali bin Abi Thalib, apa itu? Rasulullah mengatakan
bahwa pernikahan itu salah satu tujuannya adalah untuk mencetak generasi solihah. Karena pangapunten Bu, kita sekarang itu kadang-kadang banyak sekali orang-orang yang hanya fokus kepada reproduksi saja. Operator mic, mboten usah terlalu besar ekonya. Iki loh terlalu wang ha. Tapi aja dihilangi kabeh. Maksudnya pun di sini operatornya di mana toh? Oh, ibu-ibu sing nyekel kipas iku. Nggih. Nah, ngeten kan radi jelas suara kula nggih. Nah, mangke ekone naik lagi pas kula sholawatan. Mangke pas ngeten cek jelas. Shallu ala Nabi Muhammad. Seringkali banyak sekali orang itu fokus kepada reproduksi saja, tidak fokus pada regenerasi. Maksudnya bagaimana? Regenerasi itu pengen generasi sing luweh apik malih. Nek reproduksi jenengan gak mikir maksudnya pripun, ngapunten sangat. Nek basa kasarane apa bedane karo kewan? Mana meteng Dekne gak mikir. Tapi kalau regenerasi, ketika anak lahir, ibu-ibu pikirannya, mindsetnya sudah begini, anak saya harus jadi anak yang solihah, yang bagus agamanya, bagus ilmu pengetahuannya, bagus ilmu Al-Qur'annya. Do you understand? Makanya prinsipnya harus regenerasi. Niki kadang-kadang kula ningali tiyang niku nggih miris. Mergo sakniki niku tiyang niku menilai sesuatu itu hanya tentang dunia saja. Jadi kesuksesan niku mek didelok saka dunia tok, saka dunyane tok. Ayo jenengan buktikan, jenengan tingali nek ana wong omahe gedhe, mobile akeh, duwite turah-turah, sawahe nang ndi, mesti kabeh-kabeh wong ngomong, "Kalo wonge wis sukses." Wonge wis sukses. Ayo, nggih napa mboten? Mboten wonten tiyang sanjang, ana wong kok tambah suwe tambah sregep budal nang masjid, ana wong kok tambah suwe tambah sregep ngajine, iko lho, wong iko lho tambah sregep ngajine, wong sukses. Gak tumen kula. Tiyang ngomong ngoten mboten tumen. Malah nek ana wong tenggene masjid tambah sregep, gak mulai-mulai ngono ku tambah dirasani. Wong iko lho nang masjid gak mulai-mulai, paling wis ngerti nek ape mati. Ayo, nggih napa mboten? Nggih. Karena kita itu terlalu menilai sebuah kesuksesan itu tentang dunia saja. Bal tu'thirunal hayatad dunya. Seolah-olah kita dididik, seolah-olah awak dhewe niku dididik untuk mengejar sesuatu hal yang sifatnya kapitalisme dan materialisme. Dadi pikirane niku dunya tok. Jawab tok. Dunya duwe. Ayo, nggih napa mboten? Anakku sing penting sekolah, sing penting kerjane penak, gajine gede. Leres? Oh, masya Allah. Kadang orang tua sekarang itu mindsetnya seperti ini. Pokoknya nek awakmu pinter, awakmu tak sekolah nanggone sekolah internasional. Tapi nek awakmu nakal, awakmu tak pondokno. Dadi pondok niki koyok-koyok damel wadah buaan ngoten niku lho. Damel tiang ingkang nakal-nakal. Ngapunten kula angsal nyuwun tisu. Niki soalnya lampunya terlalu menyorot ke diriku. Mboten napa-napa karena kalau lampunya tidak menyorot jenengan tidak kelihatan wajah manisku. Hui. Shallu ala Nabi Muhammad. Karena yang terpenting sekarang lare-lare niku cekelane kudu agama. Nek anak cekelane dudu agama, dadi napa mawon berbahaya. Mergo napa? Cekelane dudu agama, gak kira duwe wedi karo Gusti Allah. Wong nek gak duwe wedi karo Gusti Allah, dadi napa mawon berbahaya. Dadi wong soge mentoloan ngutangno dhuwit manaan. Tegene mriki wonten wong soge ngutangno dhuwit manaan?
Dadi wong melarat epean utang gak nyauran. Tenggene mriki wonten tiyang utang gak nyauran? Kata tiangnya nggih hadir ten mriki? Gawe kodhong werna apa? Ireng. Aku lah. Dadi wong ganteng gondolan, dadi wong ayu gelem man, ditinggal bojone kerja dadak ngompreng. Pir sopir ojo nengah-nengah, mampir mumpung bojoku gak nang omah. Mergo napa? Mergo atine gak duwe wedi nanggone Gusti. Dadi napa mawon berbahaya, makanya anak cekelane kudu agama. Biar apa? Melihat sesuatu dari kacamatanya dia, itu bukan hanya tentang dunia saja. Lah tiang-tiang sakniki sing didelok dunya tok, nggih mboten sakniki sih ket biyen. Sampai riyen iku wonten sahabat Nabi itu pernah datang tenggene Kanjeng Nabi sambat. Nek basane tiyang mriki sambat napa? Nggih, ngresula. Sambat tenggene Kanjeng Nabi, Assalamualaikum. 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 Jeng Nabi, kula badhe sambat. Sambat apa? Ngeten jeng Nabi, kula niki dikapak-kapakno kalah kali wong soge. Jenengan tingali wong soge salat, kula salat, wong soge saged salat. Kula ngaji, wong soge saged ngaji. Kula sedekah, ngapunten jeng Nabi, wong soge sedekah, kula mboten saged sedekah. Mergo kula melarat. Karena kula wong gak duwe jeng Nabi, makanya kula niki diapa-apakno kalah kali wong soge. Terus Kanjeng Nabi, loh aja kayak ngono. Jangan melihat sesuatu itu hanya tentang dunia saja. Awakmu nek kepingin oleh pahalai sodako, carane pripun? Gampang. Maca tasbih, tahmid, tahlil, takbir. Pripun niku? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah subhanallah wala ilaha. Ngapunten, pancene tiang mriki nek wonten tiang nyanyi selawatan niku grupe mek ngowoh tok ngoten niku nggih. Oh, nggih pancen grupe mriki niku mek ngowoh tok ngoten niku nggih. Nggih pun nek tradisine tenggene mriki pancen mboten ditabuhi ngoten niku nggih. Soale kula teng pundi-pundi biasane nek nyanyi subhanallah niku grupe nabuhi. Nek tenggene mriki pancen ngowoh tok ngoten niku nggih. Oh, nggih pun. Nggih pun mboten napa-napa nek pancen tradisine tenggene mriki ngowoh nggih mboten napa-napa. Shallu ala Nabi Muhammad. Niki grup napa niki asmane? Ahbabur Rahim. Saking Kalianak saking mriki celak napa tebe? Celak. Masya Allah melaku. Nggih. Sapa ngomong numpak jet iki? Shallu ala Nabi Muhammad. Dados menilai sesuatu itu jangan hanya tentang dunia saja. Ojo ndelok kesuksesane tiyang niku mergo donyane tok. Padahal pangapunten Bu, bukti bahwa seseorang itu hidupnya barokah, bukti bahwa seseorang niku uripe barokah, hidupnya berkembang. Jadi dari yang elek tambah hapi, tambah hapi, tambah hapi. Contoh, ono wong tambah suwe, tambah soge, tambah soge, tambah soge, kok tambah loman. Berarti kuwi jenenge donyane donya barokah. Ono wong tambah suwe, tambah suwe, tambah pinter, tambah pinter, tambah pinter, ilmune manfaat. Berarti kuwi jenenge ilmune ilmu barokah. Berkembang, kebaikannya berkembang. Ono wong wedok tambah suwe kok tambah lemu, tambah lemu, tambah lemu, tambah lemu. Berarti kuwi jenenge wong wedok gembrot. Oh tak barokah. Shallu ala Nabi Muhammad. Makanya
Makanya ojo dilihat niku teko donya tok. Kadang-kadang awak dhewe niki kan menilai seseorang itu hanya tentang duit tok, hartane tok. Oh, masya Allah, sing soge gombol soge, sing gak duwe gombol gak duwe. Apa maneh biasane pas wayahe bowo, ketok niku, mak-mak niku ketok. Masya Allah, sing soge numpak Fortuner. Ngoten niku jenenge nggih aneh-aneh, Mbak Meta, Mbak Tika, Mbak Meti, Mbak Tingki Wingki. Ngoten niku cemilane nggih beda-beda, ana anggur, apel, jeruk, sembarang kalir tenggene mobil. Sing gak duwe sing melarat-melarat numpak len. Semerap len. Len niku bemo. Nek tenggene mriki napa basane? Ya len. Surabaya ate angkot barang. Sing gak duwe gombol gak duwe numpak len. Masya Allah nang jero len ono jenenge yo beda ambek sing numpak Fortuner. Yuja, Yunem, Yubawon. Cemilane nggih seje. Sing numpak Fortuner wau kan buah-buahan, sing numpak len nggih buah-buahan, tapi buah juwet. Dadi nyampe tenggene panggen buwuan, tenggene panggen kawinane, dadak ilate dadi berubah warna ungu kabeh. Coba lah, maksudnya menilai seseorang itu jangan hanya tentang dunianya saja. Ojo mergo duwite tok, ojo mergo kekayaannya saja, tapi kesuksesan yang hakiki adalah bertambahnya kebaikan. Niku jenenge barokah. Do you understand? Lho kula niki asline urip kula barokah ning, cuman kadang-kadang kula niki kadang-kadang ana malese. Kadang-kadang kula niki sergep jamaah tenggene masjid, kadang-kadang. Tapi kadang-kadang kula nggih males. Ngeten Bu, wajar mawon. Karena al imanu yazidu wa yangkus, iman itu kadang naik, kadang turun. Leres nggih? Carane pripun ben iman niki munggah terus? Ojo patah semangat, aksiru min qauli la ilaha illallah. Ake-ake maca la ilaha illallah. Kula asline mboten males ning, cuman kula niku nek wonten masalah niku nggarai males ibadah niku nggarai males kabeh. Soale Gusti Allah niki mesti nambahi kula masalahe. Pangapunten Bu, tidak ada orang tanpa masalah. Gak ono uang tanpa masalah. Semua pasti nggak ada masalah. Kula yakin sing hadir tenggene mriki sedaya nggak ada masalah nggih? Ketinggal wajah-wajah bermasalah kabeh iki. Soalnya kadang wonten tiang niku damel masalah itu jadi sebuah alasan. Sampean gak sembayang Mbak? Gak, aku lagi akeh masalah. Aku nek sembayang kok tambah sumpek kabeh. Ngoten niku wonten. Ada, tapi nggih wonten tiang niku kena masalah malah nyedek tenggene Gusti Allah. Ya Allah, jenengan paringi masalah kula sampun. Ya Allah, jenengan paringi masalah kula sedang selesai, tambah nyedek. Karena Allah berikan masalah itu karena awak dewe mungkin jauh dari Gusti Allah. Dados kula lajeng poin pertama, poin kedua, poin ketiga. Di poin ketiga Rasulullah menyampaikan bahwa pernikahan nang omahe sapa? Woi, teleponan cek bantere. Woi. Kok dadak bengok-bengok nang omahe, nang omah? Nggih, mboten napa-napa. Lajengaken mboten sakaken Bu yang jaler. Wong lanang iki gak patek wani ambek wong wedok. Saya dulu itu ngapunten, saya sedikit cerita. Saya dulu itu kalau ceramah itu sama ayah saya. Dados berdua. Tenggene Surabaya mriki, riyen niku nggih berdua peda motoran, mantuk pengaosan. Kula itu pernah ketemu sama tukang becak. Tukang becak kalih nunggoi ronjot ngoten niku lho, napa nggih? Kaya dagangan cilik-cilikan ngoten niku lho, Bu. Nah, kados jajan-jajan 500-an kalih nunggoi. Tapi niku pun dalu, kula buyar pengaosan wekdal niku bisa sampai jam 1 karena acaranya mungkin banyak wekdal niku sainget kula akhirus sana. Selesai jam 1 pun dalu, kula muter-muter mantun maem kepanggih kali tiang becak niku disapa kali ayahe kula. Lho Pak, jenengan sampun dalu ngeten kok mboten mantuk. Nggih, dagangan kula gak payu. Lah terus lha napa lek dagangane gak payu kok gak wani mulih? Nang omah ono mak lampir.
mergo saking wedine karo wong wedok. Makanya zaman biyen itu Bu, saking wedine wong lanang ambek wong wedok sampai wonten acara tenggene TV, suami-suami takut. Makanya jenengan tingali sing biasane kuru-kuru niku wong lanang apa wong wedok? Lanang. Sing biasane lemu-lemu niku wong lanang apa wong wedok? Tapi nggih wonten lanang lemu nggih wonten. Wis aja noleh, aja atek doting-doting. Shallu ala Nabi Muhammad. Di poin yang ketiga yang Rasulullah sampaikan ketika pernikahan sahabat Ali bin Abi Thalib, Rasulullah mengatakan bahwa pernikahan itu bukan hanya menikahkan antara pengantin laki-laki dengan pengantin perempuan, tapi juga menikahkan antara keluarga laki-laki juga keluarga perempuan. Nek kasarane wong Jawa nek ngarani arep anake ya arep wong tuwane. Dados pangapunten Mbak Wanda kalian Mas Halim sakniki pun boten wonten ibumu, ibuku, ngoten niku mboten wonten. Sakniki nek ayah ibuke kula riyen niku mengakalinya begini dengan pakai daerah. Ibu kula saking Gresik, ayah kula saking Surabaya, ibu Surabaya. Ibu Gresik. Nek Mbak Wanda niki pundi? Surabaya. Mas Halime pundi? Surabaya. Ya rada bingung ya. Niki Surabayane pundi Mbak Wanda? Dupak, sampean pundi? Ojo ngomong dupak pisan. Hah? Oh mriki. Mriki daleme Mas Halim tenggene mriki. Masya Allah. Nggih. Ancane sik manten anyar niku beda nggih Bu nggih. Wajahe lho beda. Ketok kaya seneng ngoten lho. Nggih, mbok kaya gak sabar apa ngono lho, mbok gak ngerti aku. Beda wajahe kalih manten kawak-kawak ngeten iki. Nek manten anyar kados ngeten, kula wau injing, wau siang napa nggih? Wau siang kula nggih ngisi manten. Masya Allah acarane koyo gopo kabeh. Mantene wis koyo nang mari ayo nang mari. Pancene manten niku gawanane niku gak gelem suwi-suwi acarane. Pokoke pengin ndang mari, mergo manten niku nggadah penggawean sing wong liya gak oleh weruh. Ceritane kemanten anyar arep-arep tamune ndang Bu. Yar pengen dang cepet melbu kamar, pengen buka barang sing anyar. Mas Halim semerap barang anyar? Barang anyar niku rupane kado. Barang anyar rupane kado. Sapa muni kata iku? Barang anyar rupa kado isi pentol bakso jumlahe astagfirullahaladzim. Damel selingan mawon. Shallu ala Nabi Muhammad. Poin yang ketiga ternyata Rasulullah mengatakan bukan hanya menikahkan pengantinnya saja, tapi juga menikahkan keluarganya. Soalnya nopo, saniki kadang-kadang tiang niku kathah ingkang telekase. Ono wong tuane teko, tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu dolan mriki Bu, monggo. Pengen mak menapa? Sate, gulai, capje, kare, rawon, soto. Pengen napa mawon Bu? Monggo. Barang moro tuane teko, tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas kalau Mas, ibumu Mas. Tenggene mriki wonten kados ngoten. Tiange ndugi te mriki. Gawe kodhong warna pink. Enak ireng terus. Ya Allah, ana moro tuane teko tenggene griya, Ibu pengen maem napa Bu? Pengen maem napa? Ana wong tuane teko pengen mangan napa monggo jenengan sanjang. Barang moro tuane teko, dina pertama dimasakno ceplok endok. Dina kedua dadar endok. Menesuke kelondok. Menesuke maneh karendok. Mertuane pamit mulai wis nak, Ibu tak mulai ae nak. Lah lapo Ibu kok mulai anggrem nang kene.
gara-gara menantu pilih kasih. Terus orang tuanya pengantin laki-laki itu juga orang tuanya pengantin perempuan. Keluarganya sudah menikah, mboten wonten bapakmu, bapakku, ibumu, ibuku, tapi bapak kita. Nek wau Mbak Wanda kalian Mas Halim berarti bapak Lasem. Niki jalan Lasem nggih. Bapak Lasem. Nek Mbak Wanda berarti bapak Dupa. Pundi? Bapake Mas Halim sing pundi? Teng pundi? Belakang nyekel gendera iku ta? Bapake Mbak Wanda sing pundi? Oh, ngaten. Nggih. Sampeyan lapa wajahe kok koyo dendam nang aku? Sallu ala Nabi Muhammad. Ditungane kemanten kekalih mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, keturunan-keturunane sholih sholihah. Alamate ana iku papat ba'dane mukmin sing tomat sholawatan kula dongakno rezekine tambah kathah. Amin. Sing ket wau ngowotok tak dongakno nek sing sikile neguk. Mosok sholawatan mek ngowotok niki lanjut napa mboten? Tasik kuat napa mboten? Kuat sedaya. Dados ngeten, kula yakin membangun rumah tangga tidak semudah yang dibayangkan. Leres nggih Bu nggih? Kenapa kula saged sanjang ngoten amargi ningali wajahe jenengan. Nek kula ningali manten anyar, kula insyaallah nggih seneng-seneng mawon. Mergo manten anyar niku nggih sik seneng. Ya Allah, sing wedok ngentut tit. Sing lanang ambu duren yang. Mergo tasik manten anyar. Kenapa kula sanjang membangun rumah tangga tidak semudah yang dibayangkan? Karena kula melihat kesumpekan di wajah jenengan. Kula yakin masalah jenengan sampun kathah. Leres nggih Bu nggih? Yang dialami sudah kathah permasalahane nggih kathah. Kula yakin dados pangapunten ternyata salah satu sifat sing saged kula jenengan terutama wong wedok nek dipeseni kalih kiyaine kula tenggene santri-santrine sing badhe nikah niku napa? Wong wedok kudu pinter qanaah. Halo. Qanaah niku napa? Qanaah niku napa? Qanaah niku neriman. Sedina dibelanjani 100.000 alhamdulillah. Sedina 50.000 alhamdulillah. Sedina 5.000 kok iso innalillahi lho. Sedina 5.000 alhamdulillah. Alhamdulillah Mas. Sedina aku dibelanjani 5.000 anak papat. Tak terima Mas. Pancene awak dhewe niki lagi dicoba kali Gusti Allah. Gak usah neko-neko, awak dhewe niki lagi dicoba. Masalah nedo sing penting segone ana. Iwak tahu tempe langkung sekecel, timbang sate tapi mau cerita. Capce kantong nggo kula cap kangkung nggih mboten napa-napa alhamdulillah. Eco napa mboten? Nek urip penuh syukur niku eco. Klambi yo ngono Mas, gak usah sing ngenek-ngenekake. Sing penting iso nutupi aurate. Kasur yo ngono, gak usah sing piye-piye, masih atos tapi oke. Sing penting kan prakteke. Buktine mana gak ono lerene bayi pitu meteng telu, alhamdulillah. Urip nek pinter syukur niku alhamdulillah. Kenek musibah boten kaget. Kadang kan wonten tiyang niku kenek musibah kagetan. Ya Allah, kok kados ngeten ujian yang kau berikan. Tapi pangapunten, nek tiyang niku pun terbiasa ngadepi masalah, niki Gusti Allah lagi nguji aku, Gusti Allah kate ngangkat derajatku. Tenang, masalah dihadapi. Do you understand? Jenengan sampun semerap dungane nek kenek musibah, sampun semerap?
Nek misalnya jenengan kok ono tiang kena musibah, nopo sing diwaos? Innalillahi. Niku mbok wong mati. Gak, iku gak kangge wong mati tok. Damel kena musibah niku maose nggih innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Terus nek kena musibah carane pripun? Misal kehilangan sesuatu, misal kehilangan sesuatu, dungane pripun? Allahumma jurni fi musibati wa akhlifni khairam minha. Apal? Ayo baleni maneh. Allah niku nek kilangan napa mawon jenengan kena masalah napa mawon diniku diwaos ben napa ben atine lampang. Allahumma jurni fi musibati wa akhlifni khairam minha. Kehilangan sepeda motor ilang, Allahumma jurni fi musibati wa akhlifni khairam minha. TV ilang, Allahumma jurni fi musibati wa akhlifni khairam minha. Bojo ilang, Allahumma khlifni. Niku artine napa sih? Ya Allah, jenengan paringi kula ganjaran, jenengan gantos sing luweh apik malih. Barangi ilang mboten napa-napa, jenengan ganti yang lebih baik lagi. Tapi nek bojo ilang biasane sing gampang ndonga kados ngeten niku wong lanang. Ayo nggih napa mboten? Sing gampang rabi maneh niku wong lanang napa wong wedok? Wong lanang. Bu, ya sik jenengan kan luweh akeh iki nggih. Ayo coba wong lanang ngoten nggih. Ayo, sing gampang rabi maneh niku wong lanang apa wedok? Lanang. Lanang nggih. Nggih. Perempuan itu lebih perasa, dominan perasaannya. Ditinggal bojone mati, biasanya angel untuk jatuh cinta lagi. Oh, tapi nek wong lanang ditinggal bojone mati, kaya nangis nang arep omah, ya Allah, tapi ambek lerak-lerik rondo iki. Loh, jenengan boten semerap niku lagune. Baru sekarang oh aku rasakan tak punya istri. Ojo ditabui. Sampean iku tak kongkon nabui sholawat kok dadak ikut lo utah. Apa ya? Shallu ala Nabi Muhammad. Sholawatan gak ditabui bareng lagu ngene ditabui. Kok koyok nang panggung palapai. Baru sekarang semerap mboten? Oh aku rasakan tak punya istri rasanya. Jenengan nek lagu ngene pinter ya. Tiada tempat untuk mencurahkan rasa rinduku, oh serta kasih sayang. Barulah 1 bulan diriku ditinggalkan, aku sudah tak tahan digenggam kesepian. Ya Allah, ya Tuhan, hindari godaan setan preketek. Gayane tok, masya Allah, sing wedok tenggene kuburan nyauti, aku tak percaya kalau kau kesepian. Sejak ku masih ada, kau senang bergenda. Katanya kerja malam, tak taunya selingkuhan. Aku sudah tak tahan digenggam kesepian. Ya Allah, ya Rabbi, ku mati bunuh. Naudzubillahi min dzalik. Dados wong wedok sing pertama kudu qanaah. Mbak Wanda, jenengan siap qanaah? Loh kok mendelik mawon? Oh nggak ngerti? Oh nggak tahu bahasa Jawa? Sampean bisanya bahasa apa? Inggris? Oh orang Madura? Oh enggak? Oh bahasa Indonesia? Masya Allah, saya juga nggak bisa bahasa Jawa, alergi saya. Shallu ala Nabi Muhammad. Apa sih kok gak terima ngono?
Terus membangun rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah tidak semudah yang dibayangkan. Makanya jenengan dilumpuk nih tenggene mriki sedaya dalam rangka mendoakan kemanten kekale, mugi-mugi kemanten kekale dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, keturunannya solihah. Amin Allahumma. Keturunan sing soleh solihan iku pripun? Keturunan yang indah dipandang, ketika dilihat menyenangkan, ketika dipandang itu menyenangkan, didengar suaranya juga menyenangkan. Jenengan anak-anak soleh soleha seneng napa mboten? Seneng kerungu suarane anake adzan nang gone masjid. Ngapunten, masjid tenggene mriki rame napa sepi wae nggih? Hah? Rame nggih? Masya Allah, niku rame jamaah apa rame longgo-longgo tok? Kerungu suarane anake adzan tenggene masjid, hayya 'alas shalah. Masya Allah, ibu ngomong, ya Allah, anakku ya Allah adzan nang masjid. Pak, rungokno ta Pak suarane anakku. Jare bapak lho, iku ngono anakku. Iku anakku, aku sing meteng, aku sing ngelahirno. Lho, nek gak ono aku ya gak dadi. Royokan mergo anak-anake solih-solihah. Leres nggih Bu nggih? Ayo coba jenengan tiba-tiba didodok kali tiang. Tok tok tok, assalamualaikum Bu, ngapunten Bu, anake jenengan lagi dikaploki kali warga, lagi dikepuki, soalnya ketahuan nyolong sepeda motor. Yakin jenengan ngomong teng bapake, Pak, iku lho anak. Mergo gak ono wong tua sing kepengin anake gak solih-solihah. Anak solih-solihah niku enak dipandang, dilihat itu menyenangkan. Caranya pripun nek kepengin anak-anake solih, pengen anak-anake solih-solihah, cari lingkungan sing sae kagem putra-putrine. Teng pundi? Pondok pesantren, minimal TPQ. Tenggene mriki wonten TPQ? Ada. SPP-nya berapa? Mosok gratis? Gratis Rene? Ora aja ditarik, jangan ditarik. Kalau nggak mau nggak apa-apa, aku mek kate nyangoni tok, nek gak gelem ya gak apa-apa. Pon wes aja ditarik, aja ditarik. Oh iki lapong kerungu nyangoni langsung mendelik kabeh. Shallu ala Nabi Muhammad. Dados lingkungan sing sae niku pripun? Yang membentuk karakternya lare-lare ben katutan sing apik-apik karo kanca-kancane, aja katutan sing elek-elek. Tapi kalau seneng Bu, sekarang masjid-masjid itu sing pujian arek-arek nggih, anak-anak kecil. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel ra. Arek cilik-cilik pujian tenggene masjid gak apa-apa, mboten napa-napa. Sing penting dikandani genah-genah le, nek pujian aja digawe-gawe le, biasa mawon. Ngoten nggih Bu nggih? Sunan Gresik Maulana Sunan sabar. Sunan Gresik Maulana Sunan Ampel Sunan Giri apa kabeh nggih? Ya coba saiki adik-adik sebelah sini diam dulu ya. Adik-adik yang di sini juga diam dulu. Sekarang ganti mak-maknya. Ayo coba. Sunan Gresik Maulana Sunan Ampel Sunan Giri Sunan Bonang Sunan Raja. Wah, gak apal. Gak apa-apa, sing penting melu sholawatan nggih. Ayo, Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim Sunan Ampel Ran. Hop, sekedap. Bu, jenengan jangan gak ikut. Mari tak ilokno dadak gak melu blas. Tumut nggih. Pahalane sami kados sing apal-apal mboten napa-napa, pahalane sami berangkat ngaos. Jenengan nek diilokno kalih sing apal-apal gak apa-apa, pahalane padha. Ngoten nggih Bu nggih? Nek diilokno hahaha gak apal, jawab gak apa-apa, pahalane ya. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim Sunan Ampel Ran
Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Maktum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kalijaga Raden Sahid, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudus Ja'far Shadiq, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Salawatan. Saya sekedap nggih mboten ndelok wong kene iku lho. Heran. Soale kula nek ngaos teng pundi-pundi nggih. Tenggene Jawa, Jawa Timur, Jawa Barat, Jawa Tengah, luar pulau, bahkan Jakarta, orang-orang yang nggak bisa bahasa Jawa. Niku nek kula nyanyi niki, ayo padha. Niku jawabannya mesti ngeten. Eling saklawase. Ngoten. Nggih nang kene tok iku mau. Ayo padha. Sampun ngantuk napa dereng? Lah kok ngoten? Ayo padha. Jawabane eling saklawase. Napa, Bu? Monggo. Mangke nek kula ngomong ayo padha jenengan nyaut eling saklawase. Ngoten nggih? Sing dereng hafal kula kasih waktu 1 menit untuk menghafal eling saklawase, eling saklawase, eling saklawase, eling saklawase, eling saklawase. Ayo sampun hafal apa dereng? Sampun kula baleni malih nggih. Sederenge niku coba sinten sing dereng nate teng Mekah Madinah angkat tangan. Sing angkat tangan tak dungakno. Sampun diangkat tangannya sedaya. Sekarang tangannya digerakkan pelan-pelan. Ya, terus Sunan Gresik kondang ilmu dagange, Sunan Ampel falsafah molimane, Sunan Giri tembang dolanane, Sunan Bonang musisi gamelane, Sunan Derajat Bali pitune, Sunan Kalijaga wayangane, Sunan Muria ngemu tradisi